Dumateng Paman Kensu. Sabda tribalan suwun. Ngaturi kasugengan rawuhipun wonten ing pendapi Kraton Mojopahit. Pikantuk berkah dalem anggen kawula ngabiyantara kalis ing sarkara-kara. Namung sungkem kula kinarya bukti sampun ingsun tampi ndadosaken Sukarna jroning penggal ingsun. Namung pangsul pujo Astuti lumuntur dhumateng Paman Kensu. Dapat ing pamudi mugi ndadosaken jejimat ingkang apik. Sawetawis handika kecak ageng lenggah mangestaken dawuh dumateng Kakang Hadimati Papriman Kakang Kebuana. Wonten dawuh tinimbalan Sinuwun Prabu. Winantu Basuki rawuhipun wonten ing pendapi Kraton Mojopahit. Pangestunipun Sinuwun Prabu Kertarajasa Jayawardhana sowan kula wonten ing pendapi Kraton Mojopahit boten mangke alangan setunggal menapa namung sungkem kula kadung. Kakang Kebuana Brang damel pemarang wonten penggal ingsun. Namung puja Astuti ingsun tumantuk dumateng Kakang Kebuana. Kebat anggen kula nampi ndadosaken jimat. Sawetawis handika kecak ageng Sendika dawuh Kakang Nambi paring dawuh pinimbang. sawetawis handika kecak ageng lenggah Tandik sendika dawuh. Paman Kensu. sabda tinimbalan sinuwun. Ingsun nempalaken sagung para saka guru wonten ing Kraton Mojopahit. Namung setunggal ingsun badhe ngrembak bab komplanging gampar kepatihan amengku bumi wonten ing negari Mojopahit. Lajeng menggah pamrayoginipun Paman Kensu. Lajeng sinten ingkang pantes katuting minangka patih amengku. Duh sinuwun ngenani sinten ingkang badhe kapiji lenggah minangka pepatih amangku bumi. Menika gumantung kawicaksanan dalem. Monggo kula aturi wawas sinten kakang kadyan ingkang dereng pikatuk kalenggahan menika gumantung ngersa dalem kula namung andherek Mekaten Kakang Kebuana Brang Sarji cobe menapa panjenengan saged ngegoaken utawi kagungan ego pamratiga lajeng sinten priyantun wonten ing Mojopahit pantes kasukaaken minangka patih amengku. Duh sinuwun jimat punden kula. Mangasa wonten ing Kraton Mojopahit sapetaipun panjenengan dalem ingkang asta. Menawi panjenengan badhe winisuda kadang kadyan minangka patih amangku bumi wonten ing Kraton Mojopahit ingkang abdi namung ndederek kersa panjenengan. Ing mangka Kakang dalah Paman Kensu paring dawuh. sedang miwah layang Ibran sampun sumebar dumugi wonten ing Brampetan kalebet Hadimati. Parandene Kakang Ronggolawe Hadimati Tuban wedal sak menika dereng rawuh menapa winisudan patih amengku saged kapurwakan. Sinuwun ari sampun katemtokaken menawi to nenggo salah setunggal kadang kadyan adeke negari Mojopahit ingkang dereng rawuh menapa winisudan pepatih amangku bumi badhe cabar mila saking menika sinuwun monggo Kensu winisudan pepatih amangku bumi enggal dipun purwakani kemawon. Menapa inggih kados ngaten Kakang? Leres
menapa ingkang dados ngendikanipun Paman Kensuro? Sampun ngantos namung saglintir manungsa. Minangka saka guru negari wonten ing Kraton Majapahit ingkang dereng netepi sowan badhe nyabaraken winisudan patih Hamangkubumi. Monggo enggal dipun purwakani sinuwun. Menawi sedaya paran para saka guru wonten ing negari Majapahit sampun hanyarujuki mila winisudan patih Hamangkubumi badhe ingsun purwakani. Ingsun Prabu Kertarajasa Jayawardhana Ratu ing negara Majapahit Panglimbang ngenani komplanging patih Hamangkubumi angin amudosat Aryo Nambi Kinaryo patih Hamangkubumi. Dumateng sedaya para kawula nayaka praja wonten ing negari Majapahit kagem hangestreni jumenengan miwah winisudan patih Hamangkubumi sawetawis kuwatur jumenengan. Kakang hati-hati Ronggolawu sinuwun Prabu ingin menapa randhak rawuhipun wonten ing negari Majapahit Tadah duka dalem duh sinuwun randhak sowan kawula karanten titian Kiai Mega Lamat moga wonten satengahing wadi namung kemawon duh sinuwun Prabu Kertarajasa Jayawardhana saderengipun suku Temawak minggah wonten ing Pendhapi Agung Majapahit wonten ing Pangurahan Jawi suraing kawula gumuruh Ambatarga bendhe mungkang mangkung bayem jumlegur ambal kaping 3 duh sinuwun kapareng Ronggolawu nyuwun dawuh menapa wisudan patih Hamangkubumi ing Majapahit sampun dipun purwakani duh sinuwun. Winisudan patih Hamangkubumi sampun ingsun purwakani. Menawi to sampun lajeng sinten ingkang kawisuda minangka patih Hamangkubumi Majapahit sinuwun. Kakang Ronggolawu ingkang ingsun winisuda patih Hamangkubumi boten wonten sanes Kakang Haryo Nambi sinuwun.
Adipati Ronggolawe. Aryo nampi kawin sudo minangka bakti amangku bumi Majapahit menapa sampun dipun sarjui sagung saka guru ing negari agung Majapahit sinuwun. Kalih pratiga saka guru wonten ing Majapahit sampun hanyarujuki. Menawi to makaten cetha saka guru Majapahit anggenipun ngalih boten ngangge gratok nanging ngangge sinuwun Kakang Ronggolawe. monggo kula aturin dulu sinten nampi menika tiyang bodho balelo longa-longo kaya kebo niku nampi tiyang jireh wedi ing getih nampi menika namung prajurit jurudang prajurit juru masak namung wasis icip jangan tulit sambel menawi nampi kawisuda menawa patih amangku bumi nempuh pocapan tiang tani moco wedo brah mono yarap sawah palenggan patih amangku bumi dipun cepeng tiang ing wasis dereng kinandan kuagang menopo malih namung sak nampi badhe dipun beto wonten pundi Kraton Majapahit sinuwun Prabu. Ingsun ngajeni, ingsun margani dumateng pamanggihipun Kakang Ronggolawe. Namun saking pamanggihipun Kakang Adipati Ronggolawe lajeng sinten ing pantes kasengkang ageng pinangka patih amangku bumi. Botenipun piyayi ing wasis minani udon kari ugi ingkang ageng labetipun tumrap negari Majapahit kados dene Paman Ken Soro. Hoi. Ojo lanyo pangcap. Yen jeneng sira matur ana mesane sinuwun Prabu Kertajasa Jayawagan. Ojo mung matur bisa ngucap. Ning ngucap sing nganggo watonan. Ora usah jeneng sira pinonyol-nonyolke kelawan lelaban liya. Aku iki wis tuwa. Tur meneh aku redan derajat, ora edan pangkat. Sesanggeman minangka juru demungan Mancanegara. Iki ora enteng abot sanggane. Mula yen matur kuwi kudu nganggo watonan. Pisan yen matur kudu nganggo watonan Ronggolawe. Duh, sinuwun Paman Kenso, kula nyuwun kang pisangan. Jenengan dika sampun dhahar aturipun Ronggolawe. Sinuwun Kakang Ronggolawe. monggo kula aturi maos lembaran sejarah abetipun Kraton Majapahit. Alas terek kababat saengga dados kita goro negari agung Majapahit. Raden Wijaya jumeneng ratu kanthi gelar Sanggrama Wijaya Karta Rajasa Jaya Wardhan. Wonten dhatengaken musuh saking negari Tartar ingkang dipun pandhegani Panglima Wengki badhe ngrebaken Majapahit. Sinten Senopati Majapahit ingkang maju perang napa nampi boten ketok irunge nanging Ronggolawe ingkang maju perang ngadepi prajurit Tatar. Mundur prajurit Tatar katitik tangan kula rojah rajeh kupat keteh kenging sanjatane musuh. Kasusul prajurit gelang-gelang kebo mundaran Ronggo Janur Segara Winutan campuh perang Majapahit lan prajurit gelang-gelang napa nampi sing maju perang boten nanging Ronggolawe katitik pikir kula doa tak tunggal lho
kados mekaten ingkang kawin suda menika Patih Amangkubumi namung nambi sinipun nambi lamun isih jangkep panggrunganmu kowe krungu tembunge Ronggolawe saengga tatulan loro atimu tak aja nyombo lamun kowe wong lanang sejati ayo adep ana Ronggolawe ning dinggone pirang dina tak aja nyombo tapi lawe nabrang pentingan meripatmu muncrat ikumu serawean tangan hai lawe nabrang pancen nampi kae wong cilik getih nampi kae wong sing ora wani perang yen pancen kowe satriya ayo aja nampi sing musuh tabrak iki nabrang ayo Kakang Ronggola, kula aturi ngracut Bramantya panjenengan. Kakang Kebuan Abrang dipun rangkakaken menika wonten ing Pendhapi Agung negari Majapahit. Panjenengan sedaya wijilipun saka guru Parantara wonten ing negari Majapahit. Sarudinul jalaran kathahing ngayuga praja ingkang sami seba wonten ing Pendhapi Agung. Panjenengan mengo wonten sakjawinipun ceketeng gapura wonten ing negari Majapahit. Sak ngandhapipun bandera kula klapa sampun wonten sesanti Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruh kenging benten panen nanging sampun ngantos dadosaken dedak kadene ingsun Prabu Kertarajasa Jayawardhana Ratu ing Majapahit anetepah Arya Nambi ingsun wisuda kinarya Patih Amangkubumi marang sapa wae Nayaka Praja saka guru Parantara ana negara Majapahit ingkang ora sarujuk ingsun minisuda kelawan Arya Nambi kena ninggalake negara Majapahit. Prabu Kertarajasa Jayawardhana Ronggolawe dudu bocah wingi sore. Ronggolawe ora bocah cilik. Ronggolawe wis tanggap munggo sabdaning Ratu Majapahit Kertarajasa Jayawardhana. Lamun Arya Nambi katetepake minangka Patih Amangkubumi nganti jagat ditulung Ronggolawe ora bakal ngleset nyembah Kertajasa Jayawardhana. Nabrang! Petungmu karo Ronggolawe urung rampung. Lamun sira lanang priyaga, ayo rampungke perkara karo Ronggolawe. Ora ning kene gone metu njopo tanteni regane. Saiki wani besok tanteni. Sinuwun Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Kakang Adipati Paprinan Kakang Buana Pangamukipun lawe wonten ing Pendhapi Kraton Majapahit. Kula upamekaken gajah ingkang bedol saking Wanggilan. Boten wonten ingkang saged nyepeng gajah kala wau namung seratinipun.
lajeng sinten seratipun? Seratipun boten sanes. Amanken sora. Amanten sora. Bareng dawuh Katitik pangandikanipun Kakang Kebuanabrang, Kakang Ronggolawe tindhanipun gajah ingkang bedol saking Wantila. Boten wonten ing saged nyepeng kajawi namung seratipun. Mongko seratipun Kakang Adipati Ronggolawe namung pejeh. Mila kandhepipun ingsun nuwun handikoripe Kakang Ronggolawe menawi apa bondo kalan sawetawis kula pasrah dumateng kandhika awak. Duh, sinuwun Amanken sura. dawuh dalem badhe kula istirahat. Menawi mangken kula aturipun dumateng pun Ronggolawe. Ronggolawe kersa manunggal wonten negari Majapahit. Menika bejo wong Majapahit dene menawi anggen kula aturipun dumateng Ronggolawe. Ronggolawe boten kersa manunggal minangka ageng saka Guru Majapahit. Sinuwun Prabu Kertarajasa Jayawardhana sampun ngantos klepataken dumateng pun Ken Sora. Pamanken sura. Sinuwun Prabu Kertarajasa. Kakang Kebuanabrang, Kula kinten sampun rampung winisudan patih Hamangkubumi. Mila menawi wonten kepareng panjenengan, kula badhe wangsul wonten Kadipaten Papringan. sakundur panjenengan wonten ing Kadipaten Papringan. Ingsun titip salam taklim katur kulawarga wonten ing Kadipaten Papringan. Matur sih. Mari nyuwun pamit. Kepareng darbe atur sinuwun Prabu Kertarejasa Jayawardhana. Kakang Bati Haryolam, kepareng kula nyuwun sing lumengturing kawelasan. Mugi mawon anggenipun jumenengaken nampi pinangka patih Hamengkubumi wonten ing Praja Majapahit sampun ketingal wonten peranganipun saka guru wonten ing Praja Majapahit ingkang piyambakipun boten nyarujuki anggenipun kula jumeneng patih Hamengkubumi wonten ing Praja Majapahit. Pramila saking menika sinuwun kersa sinuwun jabel kemawon palenggan patih Hamengkubumi. Kakang Mergilopati Haryolam, Kanthi Sabdo Pandito Ratu Datan Mulawa. Ingsun minisuda panjenengan kinarya patih Hamengkubumi. Menika boten mujudaken ganjaran. Boten. Nanging mujudaken raos tanggal jawab tumrap negari wonten ing Majapahit. Kanthi ingsun paring dawuh antikoripih tentrem lan botenipun keraton Majapahit nggih negari Majapahit kula pasrahaken dhumateng Kakang Haryolam. menawi sampun kang terwaca kepareng kula nyuwun pamit samirecap begatening prajurit. Prajurit sawetara biswanan ingsun barang